Berarti saged panjenengan janji 2022. Mboten janji dene mung ngomong. Ya selama wong Islam ngeten niki nggih dek muncul. Wong-wonge wilet-wilet kok. Berarti mucule ngenteni nopo. Lek nah. wong gak wilet. <tuh> wong jujur kok wilet malah ora jujur. Tapi like, upami panjenengan purun merenung piyambak nggih saged. Soale sampean nggih gadah lamunan to, saged hayalan Jadi mm -hmm. ku jaget medal, contohnya sapaan tong petengan dewi mawantua ros ramangan rangubi sesuai kalau semar waw lho, mm -hmm. sapaan ngangen-ngangen pengen pedok siten, jadi ku mungkin moros yang menggulai ini, hmm. kubuatnya sapaan hmm. marani. Aku nyampe agen uh, angsal noko, petunjuk saking yang semar gitu. Mungkin petunjuk pribadi, sih, orang mangan, orang ngombe, orang turu. Lagi like, pikiran yang dinyanyi ngantik itu e pendapat kan jauh. Jadi mungkin so. petunjuk yang jauh. Sampai ah. bukti saya diceritakan ini, nyanyi bukti ini jenisnya. Sampai buatan bukti ini ngomong-ngomong itu malah kok bohong. Nih, Nggak maksudnya sak niku lah, Pak. Dalam? Petunjuknya sak lintunnya meniku, pesen-pesen sak Semar. Buatan-buatan wang niku namung lampai, lak pengen dadi Semar, lak kone ngotan niku. Hmm. Yang Semar kaya Sabdo Palo, nuk benten apa beribun, Pak? Semar niku jendengnya Songo. Jendeng awan? Nggak, niku manggen pas jaman nopo. Hmm, sesuai jaman, Pak? Nggak, soalnya jaman kediri jadinya guduh, para jaman Mojopahit Sabdo Palon. Lah niku istilah e babune ratu. Babune ratu. Ah, nah. Kok sak niki padha karo lurah, babune pemerintah ngomongi RW karo RT karo pamong rakyatmu ngenekno rakyatmu ngenekno dadi alat te kanggone kadewatan. Kadewatan niku jabatan pemerintahan, Rasane sejarah niku blas Semar kalih saya sebakir perjanjian 500 taun mbé ditagih lurus napa pripun niku Oh lha niku namung akal-akalané Wali Songo Berarti sebab panen janji 2000 taun janji dene mung ngomong Ya selama wong Islam ngenten niki nggih dek muncul wong-wongé wilat-wilat kok Berarti munculé ngenteni napa Kang Nek wongé gak wilat Wong jujur kok wilet malah orang jujur ya, hmm, Dan... Saat ini kita sih tempun tiba. Napa? Yang sabda panon nih. Dah, da, sama nakok nih niku. Kalau kalau tak dungen, jaban nih so nopo ga? Tidak dengan dungen bah. Ilang ketutupan padang, sirno sokokertane bumi. Napa maksudnya? Berarti kertas. Wes dudu zamane neh wis, zaman wis ora usah diling iling ya wis ora usah diucap. Nih, Masalah iku wis di ora iso bali maneh. Opo enak to jaman to diputer balik iki gak film ora enek? Kedadean kok diputer balik opo enek? Ora enak. <tuh> <tuh> diputer balik jenengan ngendikan Semar ini ku Nang, nge? mau, niku wonten songo. Lah nggih, napa mawon niku? lan wow, wae kan tasik pinten tasek. Pitgo. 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 Okay. Amini, okay. terus disebut Semar mm -hmm. bujang anang unung napa nah, bujang ah. anang unung niku ora lanang ora wedok wegah jabatan Tan, jabatan napa enten sing lanang kalih wedok padha ratu apa enek lanang kalih wedok okay. okay. tapi nek like basa enten nek ratu niku jere wedok nek ini... Lha lanang iku lanang Indonesia. Nek jenenge jabatan apa lanang napa wedok kan mboten. Hmm. Terus jenenge Dian Asmara Santo. Dian Asmara Santo. Lan nah, iku waktu jaman opo istilah meniko? Niku jamane istilah e Semar Gugat niyan, Semar Gugat. Terus sing kula critakne Begawan Surya Ndadari. Hmm. Titisane Nabises aja semar kan kada nami sing persamaane. Nggih. Crita tapi wujudnya jamane beda-beda, okay. ngelane okay. semar. Semar umure dawa, klebu manungsa setengah dewa tangkene crita kan ngoten. Mbeko le jumburene dewa napa? Dingge panutan, dingge petunjuk supaya iso nyejarahnya apa wae sing wis tau kelakon. Heeh. Sing rego niku wae. Prati semar Ge menungso. Lah wong tuane iku sinten ta? Wong tuane Semar. Ya, <tuk> nah, Sanghyang Tunggal. Sanghyang Tunggal. Klebu Dewa. Sanghyang Tunggal anak Sanghyang Weneng. Sanghyang Weneng anak Sanghyang sang Wenang. M. Terus Sanghyang Wenang anak Sanjit hmm. Anwar. Sanjit Anwar. Dadi menungso sing pertama memang kudu diarani diakoni teng Jawa Bapa Adam Ibu Kawa. Neknya ngomong padang karo peteng, ga hitung karo gak ga hitung. Soalnya nabi Adam ni ku jering enten tapi sares niwes enten ibu kowo, nembi enten hitung. Nonton lo. Nopo sak niki kata tiang, walah hitung-hitungan. Ya, nah, kedah teliti. Kaken hitung-hitungan, mbah. <tuh. tuh>. Nek tiang setungga, nopo enten berhitungan, buatan enten

Contohnya sapa ntong petengan Dewi mawantung waro seramangan rangu bi sesuai kalo mwini semar waw lho. Hmm. Sapa ngangan-ngangan pengen pedok si ten, lalu mungkin moro seng pang gulai ini ku. Betul sapa nmarani, pokoknya pengen pedok druwo kotong hmm. ya. Sapa ntong menang-wantung petengan kotong, betul ngata petang kuluh druwane pun bon moro. Wah ini nyapa kotong. Sama ketemu lu namanya lagi, sakit lah ini? Sakit pokoknya gini ku wawong temen. Tapi namunnya jadi kateman, dan namun <tuhun> menggugon Tuhan ciri-ciri ya kapan petuhi eh? <tuhun> percaya diri ragalam buktek ni. <tuhun> lek pengen anu samang buktek ni Dewi, niku. Namun <tuhun> <Dan tuhun> kok kelas yang paling rendah tinggini ajaran Jawa, ramangan rangung bi petang puluh dina, niku lek kasil. Lek mbeten kasil 6 beli kurang dina pun mati. <tuhun> buat nih so cari terus nih nih gue mengge. Nah ini enten rapalan nih mbak Sater dimulai meditasi nggak tahu. Do, dia enten menurut ajarannya masing-masing dan kepercayaannya masing-masing. Nang... Enten sing buat enten damelan nih enten. Langsung mawon. Nang... Do, mungkin dengan gue nggak salah petunjuk bahwa gue lagi kabel kelemati saya kiki kilo dalan nih nggak tahu nih gue. Jadi nopo tiang nih gue sakit di kabel nih nih temen-temen nganti dilampai. Jadi ilmu tinemune nganti ganti lakuku laku. mboten dilakoni oh lakoni rokok ya rokok gelem mboten gelem nek nglakoni rokok ya betul ngaten hmm. niku berarti kados panjenengan Mbah pembimbing sinten Mbah niki Kak Kenapa? Guru ni ke waw nge? kula ke pokokan lalu mungkin ngeranu ane amba, tapi nge niku kula dering nanti kepepet, dering enten dimusui, gurunya batin dugi ni kumusik. Oh nge enten ya? Nge. Duginya sampai ponco, boyo, singa bot, kan kula batin kuat mikir, batin bisa mikir, kula njaluk bantuan kiri ku dugi ke amba, nga enten. Nasaan ini, darahnya tono-tono sembah demusui, mba? Batin enten. Darahnya? Eh, pujit dah malah pedi dedewi, Masiki semos. Nah, aku ra nopo nggih pentolo kula mecok ngriku koncane dhewe bantane dhewe. Kok kaya wong angso kae ditipu dening PKI sing mateni jenderal malah dibacok karo angso niku wong ketliwang niku. Sampun pripun tolah kula nggih penasaran kok ana sing ngene ngomong ngene. Heh lene niku gugon Tuhan pun pun dipercaya niku tewas rumit dalane sinten mas niku? Nopo dalane? Dalane nggih Juwarta kalih Bung Karno. Bukan sekolah. Bukan nah, sekolah, musuhnya. Musuhnya. Ideologinya Soekarno, di musuh ideologinya Soeharto. Oh. Soeharto didalangi dengan kapitalis Cina. Cina, yang buatan Amerika, Pak. Hei, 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 ini sekolah ditipu ini. Aku wabes mahasiswa yang ngomongnya Amerika. Soal Amerika yeah. sendiri nah. <laughs> ini orang mesin. sekolah ini, setidaknya aku akan memanggani gulau yang panggulah. Nah, ini kan ini aku yang sekolahnya, kesampean. Kau film G30S. Ini benar kapan dulu. Tapi kejadianne mboten ngoten. Nggih, berarti nusantara nipun lami mbah nggih disetur Cina niku nggih. Lami wong Kediri riyen nate dijajah Cina wonten kerajaane Cina zamane Jayakatwang dikalahne kalih Cina niku. Radhane tenggene Gambang mriko tenggene endi? Bancak niku. Negara Bancak, Bancik ngono kan teng Gambang mriko. Lah Kediri wilayahe.

Orang rakyatnya diganti nih kalau geger. Itu mm, uh, tempat darahnya yang baik. Sampai kan Medu'e Soekarno yang terperan apa? Gestok. Medu'e Soekarno yang terperan apa? Demokrasi Soekarno. Nah. Kok harus melangsir presiden tanpa itu no, orang-orang yang dipilih sebagai negoro lihat saja ini jago nih, Indonesia ya. Ini musuh rakyatnya kudun, rakyatnya melek lah, rakyatnya betul-betul melek, nggak bisa musuhi manus, mawet-mawetnya itu. Berarti saya ini ibaratnya presidennya tahun baru, bukan pernah nonton saya ini mbak ya? Nggak siapakan masuk gulau. Ya. Sumpah mbak, gilau gulau. Ya, gulau matur, Pak Gajokowi. Pak Gajokowi. Kok, gagilan ini kubuang Aku nggak usah bawa pilih, Rakyat masih menggendaki kaya Soeharto maten ni pripun. Ndeki Jokowi baten ngawaten. Masuk sekali lagi aja gak boleh, <supaya> mana terus biye. Mun melas benen diwone. Ndeki Sibadewa, anci-anci kata Heritanu ni ngga siap geser kok. Heritanu napa ngekondangkan baten. Haris pendem ni kisah Jakarta ngeri kok tok isi ne. Sak Sulawesi sing ki seruh Nekel niki nggih ngene. Heritanu. kan Sulawesi kalih Cino kan nggih geger niki akhire mboten kurang nyar pemerintah. Tutup-tutup pingi. Nggih, jaman ngantos jaman Ruslan Buton nika. Nggih. Antos sak niki antos beres. Lah niki napa malih sing diarani reklamasi Jakarta niku kan ditutupi kali Hanis nian. Kepunduk Jawa Barat niku. Ah ini sih uang Cina ya, gian, uang politik. Bener -bener. Eh, lalu nah, lalu aku reklamasinya apa? Kak bisa kan uang pangkah bangun? Kemudian bangun zamannya Ahok di Gekeri. Zaman ini zamannya Ani sih buatin di Gekeri uang pangkah bangun. Saya ini dibangun halus malah lagi? Nah, Langit tapi buatin geger. Soalnya, soalnya rakyatnya dibungkam. <tuh>. Sama orang ungkap tapi nutupi. Nah, soalnya pejabatnya di tuku. Hukum si Indonesia bisa dibeli. Nggih yeah, leres, pun wau pun njenengan jawab niki. tapi kula takwetaken iki piyang saged ningali bangsa halus, kados tuyul sapi piturutene iku napa enten lakune Mbah Nggih kula <laughs> ampun matur to sirakat banter napa sing diangen-angen saged dikabulne. Ditarakan hmm. si monggo mung telu niku lakone ora mangan ora ngombe ora turu pikiran enten sang ngendeng nang nggone apa sing digolek karepe niku hmm. wae wow, wis mesti ketemu bange Cuma waktunya buatan saget di pestek nih, juga sedina orang dina, apa ngantek di lambatnya dina, nopo gak kasih dipateni wonge lah ini kalau. Cuma ini, nopo istilahnya, kiri dhaniati, ra bisa mbedah kutaning pesti, budidayane manungsa, ra bisa ngungkuli purabane kawasa. Tentu-tentu itu pak kemadil